dekat di manfaat maring wong liya. Berarti sakwali ing nak ana wong sampe ora iso dekati manfaat marang wong liya, berarti dia termasuk ing wong belum ati. Wadahipun khairun nas amfa'ahum linnas. Lan dawuh Rasulullah khairun nas amfa'ahum linnas, ana wong gawe apik, ana wong lakoni apik kok dihalang-halangi. Niku ki termasuk wong sing ora apik. Sebab apa? Ngalang-ngalangi perbuatan apik. Nak ngalang-ngalangi perbuatan apik berarti bisa wali orang sapi apik menungso, bisa ala-ala yang menungso. Sebab ngalang-ngalangi kemanfaatan sing kandung menungso. Mulai semalih dawuh pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, padha-padha khairun nas tola umruhu wa hasunat amaluhu wa syarrun nas tola umruhu wa hasanat amaluhu. Saapi api wong punika sing dipun paringi umur panjang, sing umur panjang punika damel ngamal ingkang sae. Sawangsulipun tiang ingkang dipun paringi umur kalian Allah, kesempatan umur kalian Allah, nanging bahasa amaluhu amali punika elek naudzubillah min dzalik. Mula monggo wis pokoke saiki berusaha supaya duweni amal sing apik. Lah wae duweni ku berarti tak jek dipun paringi urip ngeten iki berarti jek dipun paringi umur panjang. Wong nyatane ora mati, wong nyatane urip berarti kan jek dipun paringi umur panjang, berarti masih diberi kesempatan umur, masih diberi kesempatan untuk berbuat baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku termasuk wong sing paling apik, wong sing duweni kesempatan jek diparingi umur tapi nyambake niku berbuat baik. Lah saiki wong duweni kesempatan umur-umure malah digawe elek, lan itu termasuk bahasa asal amalu, termasuk salah-salah menungso. Lah amal menungso kuwi pun kados wingi ingkang sampun dipun terangaken menika, ayul amal afdol ya Rasulullah, dadi sahabat kabeh endi amal kang saya ya Rasulullah sing wingi ngomplipun as-salatu ala waktiha, salat ing atase wektune, wektune salat dhuwur, salat dhuwur, wektune salat asar, salat asar. Suma ayin ya Rasulullah marani napa malih ya Rasulullah sahabat kabeh namun salat terus nembe al-jihad fi sabilillah, ya jihad nurake agamanipun Allah. Suma amin ya Rasulullah, sahabat takut malin tulik bukti malin amal nopo malin kan saya Rasulullah. Bihul wali dini ingin mereka berbakti kepada dua orang tua. Namun mumpung masih dipun paring umur, dipun paring kesempatan umur, mumpung umurnya terus umur mereka saya. Aja mancing umur mereka dipun sia-sia ake, dipun paring kesempatan umur, umurnya mau gawe ngelak-ngelak wong. Tiga kesempatan umur, umurnya orang yang ibadah marang Gusti Allah, orang gawe melakoni keapian, malah gawe keelekan. Ini wampung anto, sak iso-iso ini tetep melakoni perbuatan sing apik. Jadi umurnya itu yang berkah, umur sing saya. Nak diparingi umur kalian Allah berarti kesempatan, umur itu kesempatan. Dan diparingi kesempatan bisa melakoni apik marang Allah. Kok orang melakoni apik ni suwala akhlam biswa, Gusti Allah sing ngertos. Tapi rugi termasuk orang itu.
kabeh ora iso ngakoni keadilan. Khairun nas wis diparingi iso dadi bagus-bagus menungso kang kuwi nas sing iso memberi kemanfaatan marang wong liya. Lah iso dikei kemanfaatan wong liya semono uga berarti tak ngalang-ngalangi sesuatu sing dadekke kemanfaatan wong liya berarti ya termasuk khairun nas sing saya ingkang saged manfaati dumateng tiyang sanes ingkang dadosaken kula panjenengan sedaya slamet dunya slamet ngantos akhirat amin Allahumma amin rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.